goreng pisang mau Din, tak goreng pisang. Kok pada sapa sing kok goreng pisang? Jempolane areke ngene lho, canteng iki. Autos. Namanya air lah. Ada pindi-pindi. Mana ada sih ada sonden jani loh, kadung asih. Mana tehku? Tapi apa sak cerat sak monake? Oh, boleh. Cile, cile. Wes. Tenang. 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 Berdoa. Wes. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bimbaka amantu wa ala rizkika abtatu. Robimin. Entong. Entong. Sengaja anu. Endi Rizki mang? Bar Rizki aku. Napa lo? Garai wong gliar. Apa lo? Apa nek gliar? Pendi ya kirimu? Ki. Ikan nah deh. Engko tempe ki. Nah, sing itu dulu. Jangan pua-pua. Kan ini jolok apane to kiate? Kudu lek iwakmu. Kono tak cedekne. Lha kowe ning kono. Aku ambil mengambil sedek duit tok. Lho kok iso duduk tok iki ya Pak Ganjar. Wes, terus mau. Nek cara coba. Pak Ganjar. Coba ngono. Eh. Pak Ganjar buka, Pak Ganjar. Duduknya. Aku ya. Mas Anis. Aku ora jelas, wis kelametan. Suwi guys lek ciko. Sendoke cilik. Iki tempe. Yo kok tidak nganggo. Kok dimumuk kae jipok ngono lho. Kok keju kabeh dipijeti. Ngerti tempe ini? Mboten ngertos kula. Bento, bento. Duh, atos mung. Jenengmu pengen teri. Apa mbok tugel ndase, mbok dielokne to. Nah, ora roh dalan ndase cepot. Terus yo. Kek curipe to, Cak. Nimpu. Jeli Thomas kok iki rambut gondeli. Ya iya. Kowe sak apone. Ya to embo. Anu mbok jur-jur rambutmu. Dah lah mangan kok iki pas ndok TV e. Mau sambel iki tokorku. Terakimas. Arakim keteh. Iki untuk teh apa ya mangga? Api. Sing gosong ora doyan. Kematangan Dimas kowe ajak ndabul. Apa mah ya godhong kemangi. Dewer-wer.
Padahal dhuwur enek sing ngesor ngene jane apa? Dung nyambi apa dung pring. Saya terasa mbok go nanti. Saya kakek kesukaan ini yo. Golek godhong sengon ya rene, godhong wangun. Aku tak kulup ngono lho. Ning alas sing endi ya sing enek godhonge wangun, guys. Info, guys. Godhong wangun. Wangun ya duduk sengon kok sengon kon kulup. Pun nggih, kula tak madang riyen. Apa sing Napa guys? Rohim mandi kok mbah tongkrong cek tau rung dipapakno sithik mau subscribe dulu. Ini lalu lele lalu pemak pela. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buka, guys. Buka. Pak Murtado sik anu buka sik. Entek rong piring wis. Tak rong piring baru adan, sing ngenteni kelengar. Nih guys, sambalnya, pakai lele. Kurang jam. Gak guys, mantap. Enak ya sambil ya. Ya kok kambingmu. Loh, enggak neco, Pep. Lah, gue nurun. Kok mau masak kambing kok? Buka. Hari ini pakai sambal lele. Ini daun kemangi. Bismillahirrahmanirrahim. Timboris.
Ya iya. Ya apa lu ya? Cinta apa? Untuk cinta. Anu. Cinta cilikmu. Oh lo, nanti pacitan. Saya cinta lo. Berarti ya. Oh. Anu terancamnya enggak asin. Terancam ya. Mm-hmm. Apa yang rotol? Apa kurang rotol lagi mudah. Ya, aku pintar aja tak pilih. Enggak enak. Ini terancam. Ya botak ya, botak sembuhan. Botak sembuhan guys. Tetap. Ancam aduh wah kayak apa ya teh apa nanti nak ke kayak teh apa tu cik kasok mam mari sampun baiknya Penny. Nari klambi kotake ya. Kok ora ambek Kenzo ya? Kenzo kan lho. Lah iya, ora gorenganmu tapi kan dijupuk kelas ini. Ora. Ora. Astene lho. Oh. Astene. Astene ndak ada aku. Es matre pe sari tuh. Buat labi yang ono aneh buat mangan yo raro di batu yo omong-omongan. Tapi kalau
Kak urunge corona. Ya tahun corona iki. Malah sak-sakan ngene iki lho cuci. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Berbuka alhamdulillah hari ini puasanya lancar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.